Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, sabda winedar dinten Rebo gangsal 11 Oktober 2020 kapethik saking Matius 12 ayat 8a. Mekaten suraosipun. Wong loro padha warasna, wong mati tangekna. Biraten najise wong loro budhugen. Demit-demit padha tundungana. Obat ingkang mandi. Marga rumangsa awake wis kepenak, mula tresna wis ora pengin ngombe obat. Kepara wis pengin dolan. Mirsani tresna sing wis nuntun sepedane. Buminal nimbali. Ger, arep menyang endi? Rene, ibu arep ngendika. Bareng dilungguhake, biyunge ngandika. Le, kowe nembe rong dina ning omah. Sejatine awakmu isih butuh ngaso. Obatmu kae dintekake supaya kasihate mandi tenan. Obat mandi nek ora mbok ombe, ora bakal gawe marimu. Pangeran Azaria katetepaken dening Gusti Allah jumeneng ratu ing Yehuda. Estunipun Prabu Azaria nglampahi ingkang sae ing paningalipun Allah. Eman dene piyambakipun ngendelaken tenger-tenger pangorbanan sak temah rakyat taksih saged caos sesajen lan kurban ing papan menika. Menika ndadosaken Gusti Allah boten karenan. Mila Pangeran Yehuwah nggebak Sang Prabu gerah saraat ngantos dumugi sedanipun. Minangka paukuman awit Prabu Azaria boten saged nuntun bangsanipun supados sangsaya celak kalian Gusti Allah. Para kagunganipun Gusti Allah katimbalan boten namung kangge nampi berkah kawilujengan, nanging ugi supados dados lantaraning berkah tumraping sesami. Gesang dados berkah menika kedah kawujudaken wonten ing gesang padintenan ingkang jumbuh kalian karsanipun Allah. Awit saking menika dados margi anggenipun sesami saged wanuh dumateng Gusti. Gusti Yesus ngutus sakabat 12 supados sami nundungi demit, nyarasaken tiang sakit, mbirat najisipun tiang budhugen, saha nangekaken tiang pejah lan martosaken bab kratoning swarga ingkang sampun celak. Gesangipun para sekabat dados mandi, awit saged datengaken kasainan tumrap sesami nalika purun sami mbangun turut ngestokaken dawuh timbalanipun Gusti Yesus. Mila sampun ngantos para kagunganipun Gusti Allah sami gesang sak pikajengipun piyambak. Menapa malih malah dados sandungan lan wonten lan momotan tumrap sesampi. Lan momotan tumrap sesami. Sumangga gesang dados obat ingkang mandi tumrap sesami kanthi mbangun turut dhateng Gusti. Amin.